Solo Ayu Ating Popoy Audio Serah foto Deragil maju. Monggo deragil.
Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian regane 50 leh kumbayar kleru atusan Regina munggah ning pucuk gunung dhuwur tiang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu guguk selamat rasa terguguk kamu disco ini Mas Parno Leceng sing duwe kampung rambutan monggo nyawiji Om Sunar Mas Tiono Mas Livin Cesar Mas Kopra Paijo Paijan yen ra kerja ora jajan ae rek mong ngembang paku
napa? Monggo setiaku atiku kepengin lelati sliramu yen tan bisa aku lilo ing luluh Bantala Cah asli Solo. tunggal malih ninggal Kastresna. Anjir, matur sembah nuwun Ibu. Aku ki mbok dina iki ketoke lagi ya, Mas. Tak rencani nggih, Bapak. Ya. Mbah Rewo maju ini Mbah Rewo. Kaisar bergoyang.
pamintaku nimasito asih atut runtut tansah rerundungan ing sarina sawengine datan kenggang sak rambut lamun adoh caketing ati Nak cedak pripun? Nak cedak pripun rasane? nek cedak rada nyut-nyut Masuk nyut-nyutan to, berarti jek normal ya. normal banget no dijijal piye Lah iki tukang kendangi jek nom ki ora normal gak nyut-nyutan ayo. yen cedak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib situasi bebraya Baiklah ta'ala, bujling-bujling iblis laknat dudu karepe dhewe. Ayo cas diaturke setya tuhu gawe klasik. Monggo, ayo. aku kang setya satu Sing sayo sing rukun bocah kaya ngene mbling batin ndak kuwi. Kok beling ki lho, wong wis kalem tumak minah barang kok ya cek tatone anyar saiki ning kelek. Bocah iki mesti kelakuane ragil iki mesti. Tato kok ora tulisan, gambar cakil, asem tenanane. Mosok iki ulang-ulangane ragil. Bola cokenya Indonesia banyak do teko iki. Ayo. Yo, nano. Mugi lestari yo
iki medhi cokel. Pak D. Mas Bogel. Piye? Iki Pak D niki ra tanggung jawab lho. Sapa? Lah mosok aku langsung di Ya tak kancane to Dik nek mau kancane kok. Mosok ya Mbak Sri guyu kudune ae. iki seneng bareng, susah bareng. Lah iya. Lah giliran susah aku ditinggal lho kae. Mengke bolo cokek. Nggih. Medhi cokek sing iki. Mogianto ya? Apa mau? Anu. Mogianto berkahi Andi ngomong tansah impah Ono aja sehake. Apa Mas? Matur suwun, terima kasih. Thank you very much. Wes iki aku. Wes. Wes ya. Iki mau diaturke rong lagu, Rong siji lagu. mau Aja Lamis. Aja Lamis. Kaping angka lorone Setya Tuhu ki adikku lanang kru dari Fana ki ya rawuh. Ki tim ewer-ewer ki ya rawuh, kajenge lorot riyin. Slipi ki lagune apa ora njaluk lagu ki. Menawi dereng nggih pakurmatan Mas Hartono lagune Tlingsingan. Mengke Mas Budi, Mas Dudung derek lagune napa Mas? Kopral mengke dipun dangu nggih. Derek Mas Budi iki juragane CCTV. Kok Pak Mail iki ninggal katresnan disenengi mesti ya. Ya Mas Dudung kene lagune apa? Wah jan piyai kok ya. Iki diaturke Tlingsingan sik spesial ke Mas Hartono nggih. Insyaallah. Dek Yati. Mas Dudung. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Ayo Mas iki. Monggo Mas Parto Lecing. Ayo Mas iki. Jalanin yo Mas. Anake wong bangun tempe. Ya iyo Mas Dudung. Mas yo Mas. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane. Ayo kel iki piye. Ayo kel iki jalanin. Padhe gepeng monggo. Duragane klingkit. Sayung rungkut ro kancane. Iya. Iya iya. Yo Mas, yo Mas, tembok celone jare ampun kok celokane. Pengendangnya pengendang bukan urusan.